Oi, oi.
Yuk buat gawe ya. Penelane cekelin nak siji ya. Alar sing dawa, sing gak anak buntutnya anak pora Mas. Mas operator, aku njaluk sing gak anak buntutnya ya. Ora ana, jipokno sik nang omah akeh rek. Urung kulaan, wis tak orderno nek ngono. Sajane dijaluki ora ana buntute kok ora ana iki lho. Biasane iki pirang-pirang ning jero, Nduk. Metune kok bengi. Ya wis bokeng sik nek ngono. Iki lah gak apa-apa anggere kok penakno, Mas. Iya. Polno nek ngono ya, Nak ya. Aja pol-pol. Duh, penak nek pol iku, Nduk. Gak. Nah, sebelumnya diucap dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak harus jawab ya? Urung kompak. Urung mangan berarti ya lho, Bro. Nek jawab sing kompak ngono lho, Bu. Balane kek. Grup B, grup C. Ayo lho. Sing D ndi sing D? Kene panas. Lho iki iklan ta apa cah? Iki jane anak sapa le, Bu? Medhon nek syutingan oleh iki oleh. Kok iso ngganggu mboke mergawe ku lho iso. Heeh, iki dalam acara sedekah bumi ya Sang ya. Alhamdulillah awake dhewe iso sowan ning desa Nganggil tercinta. Heeh, matur sembah nuwun kagem masyarakat kene kabeh khususnya warga Nganggil nggih Bu nggih. Heeh, setahun sepisan nggih. Sugeng sonten. Sauri aja. Sonten. Nah, ora ono sing nyauri blas iki ndak ya. Kok ya Ojak sauri dhewe lah nek ora nyauri. Lah iya. Tenang. Oh, dikuluki salam ya ora ono sing jawab. Bu, benoto saurono gobo iki mangan tok kene bingung lho. Kandhane tekan ndi? Kok iso bingung? Kono ora bingung bareng golek desa kene kok takok ping 17. Bangetan ya awakmu. Ora tak Sherlock to. Kandhane. Terlaku macet. Nah, ya deng libur masyarakat kabeh ya Sang ya khusus warga Nganggil. Ora lali awake dhewe kerja bareng dengan panjenengane Nano Audio. Matur sembah nuwun kagem. Tukang ngincenge sapa iki? Mustika Pro. Tarik sis, ngono apa ora? Ora nganggo sis gak melok. Ha iki matur sembah nuwun buat Bapak Ibuku tercinta. Iki ngene Sangku promosi jajal lah, Nduk. Beda ngerti. Iki mau sakjane kenapa lek Mas kok gak dipasang enekanku? Apamu sing ora dipasang? Ngenekanku. Urung ketok. Biasane iki mudhun sakmene iki gak ono ning ndi? Ayo cengklong separo lho. Tak cengklong separo makane iki mau tak kon iku lho takok karo panitiane. Panitia di mana panitia? Jane iki diarahno piye supaya penak ngono lho. Nah, mbok iso dipol nang ngene iki gak ya pol tenan to. Miring iwa apa miring nengen ngono lho Mas gen penak. Ora mengarep mengguri ngono lho. Ngono. Ya Mbak Yu. Ampun supaya nggih Bu nggih niki ketoprak Mas Kantong saking Kedung Kenanga Banjar Jeblora. Ampun klentu nggih Bu nggih. Ketoprak Mas Arya kebantu Mbak Ning Tia saka kene dhewe. Alhamdulillah. Tanggane dhewe ya Sang ya. Godes, tangga desa. Iya, ludes ya. Godes. Aja godhaku dine gudhik. Kuping iki lho. Ya Cahayu, libur masyarakat kene kabeh langsung aja ditarik bareng KCS. Kita jemplung bareng ya sayangku. Ada jambu merah. Merah jambu. Wolak-walik iki lho. Iya, aku penak diwolak-walik kok. Kulino nek ning omah iki lho nok ya. Penak gosong. Ya, oke. Karo iki ya ndak ya, libur masyarakat kabeh. Ayo do seneng-seneng. Ayo maju kabeh sang dadi dudul Mas. Merah jambu bersama KCS juga Mustika Pro. Daksan. Sing sabar ya sayang ya. Panase ngene ya sesuk karek nyelepno cah. Santai sing penting aku iso melek. Oh iya. Nah, mbok goyangi, mundur. Yo. Ayo no. Cintaku
Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Ayo no. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Begitulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Kita tetap setia, tetap setia sampai mati. Yo, cintaku hanya kamu. Ayo no. Jambu, sayangku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Kita remaikan dulu bareng Kak CS. Musiknya bos dhuwur bos. Ayo mas. Gak krungu bos. Anu iki kakek krono mrene kakinan mas kupinge mas. Angin masuk sayang. Ayam bola. Tarik yo. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Are you ready? Sampai ujung kaki. Semua itu hanyalah untukmu. Ah milikmu. Olehkan jantung milikmu. Dan hati untukmu. Padamu mas yo yo cintamu merah. Cinta merah, merah jambu. Terima kasih buat Rinduku teman-teman hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Ayo, KJS. Malek ya malek ya. Bocah kok wayu, ayu ning kene iki ra ono sing kliwatan blas iki diduman piye ta ya? Wes tuwa. Aku iki metu kok disian lah aku. Iya. Wah. Ora uman ayu ya. Ora manayu. Ayo nih, goyang ya. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek
rinduku cintaku hanya kamu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali begitulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi cukup kamu saja yang di hati kita tetap setia sampai mati. Wayo cintaku hanya kamu hey rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku sambat keteran tembang pambuka cinta merah jambu spesial kagem artisku dari KCS. Semangat dok, saya tak jaluk nak imbah karo bose. Aku roh imbah apa? Imbah apa? Imbah ngkrek. Ngerti ae iki lho. Aku mau krungu kok. Tahu krungu. Aja mbok doke to. Niki buka rahasiane mboke le. Krungu nek mbok ketok separo wis. Yo, ngerti ae. Aku iki cah dongan. Iya, dong ya. Dong. Heeh. Monggo Bu Mas Mbak nek badhe ngersake lagu, kula aturaken kalih. Gubuk asmara pamundhutan saking Bapak bertopi hijau. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Iku mah dosamu apa ora nek njaluk lagu? Jenengan mriki Mbak Bro. Susuk Lombok ije. Rene. Ayang-ayang langsung tak capcus saiki ndek mbok sawer. Ayo Bu. Parani. Busi. Balaku kok Bro. Bala apa iku? Balaku iku ngangkati semen ning kono. Bola kuli? Iya. Masa wong wedok kuli? Iya, wong mata kene ada. Nah, kali ini masih bersama KCS langsung aja ditampil artis Mbak yang pertama kali dari kawasan kota Jawa Timur punya ada si cantik jelita. Siapa dia kalau bukan si cantiknya Ayuniti? Kita panggil sayangku ada Cek Gu dari kawasan kota Randu Blatung punya. Yo! Bersama Cek Gunya Indonesia kita langsung ditarik ada ayang-ayang terspesial buat bolo dewe Bu si sampai lah iya tunggale lali janji nih 20.000 jaluki lagu kok iso mau nak diutang sido pora iki ayang-ayang ayo nagake Bu si Rene mau aku neng kono kadoan ayang-ayang Cahayu oke. Kita sambil geleng-gelengnya kepala bersama KCS.
Sedino Gak KCS Gak yes kenal Kak Sari Are you ready? Ayo deh Kang Mas kowe sing tak sayang lali aku kudu kelangan Mas mustika hati dong aku siji tresno iki abadi dong dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lati tresno datang kendat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan kita kusiramu isih wiji Kaces ayo deh Kang Mas kowe sing tak sayang lali aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dong aku siji tresno iki abadi dan dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lato tresno datang kendat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isan nyawiji dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih wiji Yo. Nggih, Bu Si leres lagune niki. Alah bos besarku, manisku cintaku. Tambal ban walah matur sembah nuwun. Bu Si 100.000 iki Bu Si jenengan 20.000 mawon. Alah ya gak ndarene. Alah sesuk wis rono. Emang aku nek rono. Pajek iki wajib. Mah 2.000 nek ngono. utang sih gak apa-apa bayarin Iya, utang sik ya, double ya. Oke. Iya ah. Alah iya ta. Duit sik penting. Alah, senengane njaluk tok ora gelem kei duit. Lho, malah dijarane ra sida mergawe aku kok ya. wong angger kulino lomo yo ngene Iya, kandhani ae. Pancen wong wedok iki apik sing lomo Iya, nyah ngene ya. Matur sembah nuwun. malah kena Piye? nyanyo Iya. Sewu nang geblak dhewe dol murah ae. Ya kali ini masih bersama KCS juga Mustika Production, ora lali, juga ada Nano Audio, matur sembah nuwun. Permintaan dari bos besarku ada tambal ban, matur sembah nuwun, langsung aja dicapcus bareng artis Mboe dari kawasan Kota Rembang punya. Kita panggil ada si cantik jelita dari KCS yang ada si
Rizka, Pak Rida, jomplang ya. Sang nyah, nyah. Nah gitu kok tambal ban iki sing penting gledos dhewe dek. Tenang. Kudune iki aman. Lagu sayang, yo terspesial buat bos besar yang pakai topi merah. Asik mas. Uripe sandalan-dalan, golek mangan duit sing asik. Yo, motor kena lan pangan. Ayo no. Aku iki tukang tambang ban, rezekine untung-untungan, waya apes duit sak kandang, waya apes wetengku krasa kroncongan. Sik, hey, ayo no. Maju mundur, maju mundur, asik yo, hey yo, oh, goyang yuk sayang, maju dur, maju dur, maju dur, hey, ono ban pecah, wa iki rezekine mesti teko. Majedor, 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 hey. Esok-esok rezekine tambang lumpuh, oe tambang lumpuh. Halo Mbak Wi, tambang lumpuh, oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh. Digoyang mari. Buat penggemar dari Sulang Landa, Mbah Wi, Pak Diman juga Pak Mati, matur sembah nuwun sabar-sabar ya. Uripe sandalan-dalan, golek pangan duit sing halal. Asik mas yo, watone kena kanggo jatahe Mbak Tes 500 lho Mbah. Yo Mas Budi, meneh sing biru urung. Pak Giman, Pak Tagih. Oke, asik ya. Pak Giman coba. Rezekine untung-untungan. Yo, duit kantongan. Waya apes matangku krasa kroncongan. Majedor, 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 hey, ono ban pecah. Wah iki rezekine mesti teko. Majedor, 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 hey, ono ban pecah. Esok-esok rezekine tambang lumpuh, oe tambang lumpuh. Oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh. Bersama KCS yo, Tera KCS
Ayo. Goyang Aku iki tukang tombakan uripe sandal-andalan golek pangan duwe sing halal waton ketong kanggo sandang lan pangan yo kana aku iki tukang tombakan rezekine untung-untungan nasib apik duwe kantongan waya apes wetengku koso koncongan KJS lo iki Rizka iya Nera KJS ayo orang penak jare majedar hey ono ban kaca wah iki rezekine mesti teko dan baca maneh iki esok rezekine tambang lumpur owe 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 tambah tumpuk owe tumpuk owe tambah lumpur owe tumpuk iya iya nggih Ya, Mas ngono. Bos matur sembah nuwun iki mau sing tumpuk-tumpuk nggih sing tumpuk-tumpuk iki maksudnya rezekine tak kira mau tekan bose kae ajar